muga langgeng sembah nuwun nggih iki maca WA sing mlebu terus mesake ya ora apa-apa menika saking Pak Daryono Klecorjo Mejayan Madiun Kepareng Monitor nggih matur sembah nuwun Pak Dar nggih terus saking saking Elover Kebumen mugi lancar Pak Yoyo nggih matur nuwun saking Mas Bagong Glondor sukses dan sehat nggih matur nuwun Mas jenengan nggih lancar terus nggih saking Mas Agus Purwomurdaka sukses Bah nggih nuwun Assalamualaikum Waalaikumsalam wilujeng dalu Pak Cahyo nderek wungon mugi tansah pinaringan sehat bagas waras saking Waris Sugiono Surabaya nggih nuwun halo sedulur mitra 10 Solo oh iki iklan tuh malah mitra ora saking Suwono Hadi Pranoto Kota Baru Kalimantan Selatan nderek monitor sugeng makarya salam kagem Mbak Kesi nggih Pak Hadi Pranoto sembah nuwun nggih iki nah Mas Cahyo Kuntadi niki warga Karangasem Sraya nyuwun lelagon nggih niki ditenggo rencang-rencang benjang tanggal 25 Agustus Mas sowan ning kampunge Pak Kangko nggih gentenan sowan mrono tanggal 26 Agustus kagem penggemar wayang mangke 26 Agustus wonten Sraya Jaten menawi tanggal 20 Agustus menika wonten Rumah Sakit Ortopedi Suharso Pabilan Kartosuro ulang tahun nggih Pak Seno Padasan nggih nyuwun pujiku nggih sampun kula aturaken nggih tasih monitor Pak Cahyo yen kula ingkang menarik babakan pitutur luhur saking Kidalang nggih matur nuwun Pak Dar sembah nuwun tasih monitor sugeng dalu Mas Cahyo Kuntadi saking Pondok Ungu Permai Bekasi nyimak Mas nderek pungon sugeng ayahi jejibahan mugi lancar ngantos paripurna nggih sembah nuwun menika nyuwun gending langgam ngimpi kapurwakan bawa lajeng langgam gending menika kula tujuaken dumateng rencang paguyuban Ismaya Jati mugi ndadosaken jampi sayah saking kula bakule Mendo tulisane Mendo mergo ngangge H nggih ora apa-apa nggih ayo golek dhuwit ngimpi iki umi mungkin alus-alusan iki dicocokne karo karakter bocah karo tingkah lakune bocah iki pancen alus wis alus lugu meneng gak duwe pacar gatelen boten kendel wis marangkung iku ndange Wisma sing paling angker lho ora tau apa-apa tang lintang ngono ora nek apa-apa walah keneng pojokan sisike poconge pirang-pirang kae iya ngen tangga munggah arepe ngen memean kae bayo wewe kae gak dihapusi asline Pak Yoyok dhewe sing tangga kono ki kok ngerti lek aku ngangge kowe bukesi kae ayo ngimpi ya Om nggih ayo mumpung di genderi karo Mbah Wir iki, Wah.
top iki gurumu. Nggih. Ngerti lah awakmu ngrebab rapati iso akhire pas jatah ngrebab ayo liwati. Wah. Nggih. Penyelamatan tenan. Iya. Tapi bareng ujian bijine C. C iki apik lho timbang Jack kowe. Ora apik C iki ora. Nggih. Heeh. Diterima-terimake wong kabeh iki lak ya nggawa anu dhewe-dhewe ora. Nggih, Iki lak pedalangan ta Mas Saman ya? Biyen. Iya. Sapa samane lali aku. Wah iya, masalah Guntur. Mas iki. Ya dalam mriki ta. Gunung Kidul ada jamaah iki ST-nya dari Gunung Kidul. Oh, elok kok dugi mriki. Oh, bae untuk babon kene to. Tak kira lek nglaju kok Gunung Kidul ngono. Asen. Terkecoh aku. Iya. Siap. Makasih. Ya, Om. Nggih, kalih ngeling-eling nggih, Pak. Ah iya, iki anu ngimpi ora eling-eling. Ayo. Lah nggih. Mesti kalih. Ngerti kowe engko. Nggih, ngawur. Nggih, mesti kan kula pun dangu mboten nembang ngimpi. Ngono iki ora perlu dieling-eling. Angger lemu nyuwara saka atimu, kuwi engko cakepane metu dhewe, Om. Oh, ngoten. Nggih. Penting ngerti temane ngimpi tentang apa to. Ngono wis tes metu dhewe. Nggih. Ngono jenenge ilmu laduni. Tanpa sinau kok iso, kuwi jenenge ilmu laduni. Ning sing entuk ilmu laduni 1001, ora angger wong. Ngono kuwi. Oh, ngoten, Pak. Heeh, dadi ilmu laduni tanpa sinau kok iso jenenge ilmu laduni. Ora duwe bojo kok ngendhok kuwi pitik horen. Nah, ngono kuwi. Ya, Om. No. Dari yakin ngambara ing ngawang-ngawang angelangut bebasan tanpa Rempuk wis marangkung kelingan cilikane gelar karo Brahma. Demben iki aku manggone nang kono transit mergo njaten rung dadi nang kono nunut Bukesi. Bayar kos kowe bayar aku biyen kono. Lah ki cah loro iki anget awake, panas kabeh kae. Bareng omong iki lho, suarane swara wedok. Cah loro kuwi mongko lanang. Nggih, lanang suarane cilik wedok kae. Luar biasa. Biyen kaya ngono ya. Mau jibek kok mbiyen. Ayo. Nanti bingung malah tak cemplone sumur. Ayo. Bingung aku. Ayo. Mesake. Ayo. Gelar kuwi ndek mben ora ngombe sing nggen banyu cedak sumur ora gelem. Tak apus tak jukukne nggen aqua ning kamar ngono. Iki cedak sumur le. Langsung semprotne raiku. Ndadi kaya niken salindri kok. Ayo. Biyen. Mbuh ngono iso ngono. Yo. Nano. Nara ugi kula aturaken dumateng Pak Dwijo. Sampun dados moderator menerjemahkan cerita wayang tumrapipun Kuntadijana. Matur nuwun Pak Joko Warsito. Nggih. Ya, Nduk. Katungkul ngumbar
Satemahkinawa ngimpi. Ya, dirasakne nduk sing kepenak. Ayo, sekendange diai kroncongan. Ayo. Ya. Matur nuwun, Nduk. Ayo, iki awakmu tang. Sengaja awakmu dolanan cak ya. Cuk. Cuk. Apa? Lah iya cuk to. Cuk. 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 Aja misui. Kowe iki cacilik misui dalang. Aja cak-cuk ning dalang kowe ora. Cuk, Pak. Cuk. Cuk. Nggih. Cuk sing bener ya. Pripun? Sing bener cuk ya. Nggih, cuk. Ah iya. Ki tak kek gara-gara terakhir apa? Ini kan baru uji coba. Pak Dalang kan belum tahu kualitasnya. Nanti kalau memang bagus, besok malam kamu tampil ngelimbuan. Ning dalangnya sapa mbuh ngono. Iya. Besok tak viralke nang limbuan apik. Ayo, ayo kudu apik. Endi? Cukmu ndi? Niki, Pak. Cuk, cuk. Niki baru le, Pak. Hah? Niki baru. Terus maksudmu apa? Aku kon ngijoli duwite ngono apa piye? Kaya Mas Udin ya, omongnya neng Sujar. Aku kan aku kok dene lho. Iya ya ora. Aku lek anu ra iso tinggi buka nggen maisole wong. Wis dikeki anu, dikeki kabel karo Pak Glondor.
Iya. Pun Pak, pun aman. Lah engko mic sing nyanyi micmu piye carane? Lah pripun niki dicekeli Sesuk langsung Pak Marno tak aturi tumbas kae lho, clip on wireless. Ngono ya. Ngeparuan karo kowe duwike. Ya ampun to Pak. Lah ayo. Iki udah nek sing nyekelne. Kaya dalang ki lho dikek kene, dlesep. Angel Pak mboten saged. Ah piye ya ki carane ya? Pripun niki? Kudu nek sing nyekelne berarti. Nggih. Sapa ki nyekelne? Umi mawon Pak. Umi. Larso malah engko malah ngruwat engko dheke ora. Nah. Ini tak cekelne mikmu. Iki lho tulungane Umi sing kulone nyekel mic. Iya. Aku wis kulino. Bo ngaku. Lho, maksudnya kan beniten nyinden nyekel mic to, Pak. Alah. Wah, jenengan niku. Kelakuane ora. Ayo. Ayo ndang durasi. Ora sedeng. Aja dipaksa lho, sakit lho ora. Ayo. Nah, ngono. Wah, kalungan. Iso ora iso. Aduk. Nah. Ngrepoti kanca. Ngono kudune lek mung nggih ket sore mau sik jejer dinggo. Ngene iku malah dadak masang-masang. Ning pondokan dinggo, sesuk dinggo. Ket ning pondokan. Tanggo bar wayangan aja dicepot. Bablas ning Bangjo Mojo Laban ya. Jajal onekno sik. Ape. Kula pun kados budhe endah dereng. Kula pun kados budhe endah. Oh malah langsing awakmu ora. Budhe endah. Kuwi senare pira to? 3, cuk niku 3, Pak. Pedhot loro to biasan 5 Pancasila. Boten 3. Oh 3 to, tak kira 5. Ayo. Wah, Pak Rohadi langsung melek mode iso ngecak ya. Seduet karo Pak Rohadi sing ngecuk awakmu sing ngecak Pak Rohadi ya. Iya. Jal onekno apa sik ngono lho, piye ngono lho. Nek niki keroncong nggih, Pak. Lah iki mikmu nang kene kok. Napa judule nikmu sik Jangkrik Genggong. Jangkrik Genggong, Pak. Malah jangkrik-jangkrikne dalang iki piye? Kene iki kula ajeng nyanyi Jangkrik Genggong. Oh, nyanyi Jangkrik Genggong. Oh iya. Jangkrik Genggong. Ayo, ngangge sirep ora Ramadadi. Ayo. Oh, mubeng to mesake lho. Kuwi ning kene. Iki tok ya ora. Pak Marno benjing mang tumbasne clip on, Pak. Aja tuku nyilih sik ae. Tuku. Nah. Niki ngangge gamelan apa mboten? Manut awakmu. Kuwi sik, misal kuwi sik aku pengen ngerti. Sik aku mikir sepira sih. Wah iki. Mula keteng omah disetel. Oh, iki aja. Sepiro? Ngono wae. Kula kok lali sik. Ya. Na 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 na. Na na la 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 la. La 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 la. Kendal keline bumbu. Acara kenal karo aku. Ayo instrumen melu. Lelene mati Siteris. kepok nganggo walesane. Suwi ora petok hati sederemo kepethuk mung subarane. Jangkrik. Sepi uga yen ngetan balingula apa sediane kelakon yen rujak ananas aja ditambahi wengi ini dimas gelas
Wis aku duwe aset neh iki aku, duwe aset, duwe petingan dhewe-dhewe kecekel iki saiki. Winong jaranan, Umi ya sing tembang-tembange Mbah Sukron sampean nggo cak wah viral. Cuk Pak sanes cak. Lah ya kancane cuk iki cak ngono. Oh iya. Apik ngono. Golek wis apik wis laris viral nganggo kuwi aja melu dalang sapa-sapa lho ya. Nek aku prei kudu prei. Mene jenis iya sekata. Pripun? Hah? Mpun niki. Wis kono sik. Sok diapikke neh, sesuk tak blonjo karo Pak Marno tak golek kae ya. Ben kaya Gus Idam ngono kae ngono ya. Nggih. Tuku loro aku stok kowe sesuk ya. Nggih. Tangane Umi ora. Wis ceklan dhewe. Mpun to Pak niki berarti. Wis. Oh nggih, matur nuwun nggih Pak. Sing matur nuwun ki aku no, dadi wanggo cak kaya ngono. Kuwi anyar tenan to, Nduk. Nggih niki baru. Piro regane? Kira